Ya mesti kok. Ndang-ndang gak? Ya oke, ndang lagune napa? Yo. Jaluk om Mirawi apa? Mira lagune apa Mbak Mira? Sesideman. Yo. Sesideman. Oh iya iya. Notak. Wah. Kendange kendang ciblon lho. Wah. Eka kok dilawan. Eka iki opo-opo iso ya, tak cilik. Aku iso maklari kendang barang. Maklar. Adol kendang. Ya. Yuk. Wis siap burung ka? Ya, siap langsung keplak kendange. Siap. Ya. Yuk. Dados. Eh, anu, kon mudun dhewe. Piye? Mbok, ya panjenengan ya mudun mriki to, Pak. Ben cedhak. Pripun Mbak Mira kersa mudun apa mboten? Mira ya medono. Medon. Kene kono ki piye to, ra? Medon ing isor. Wah, penontonnya anggrek ora gelem medon dibengoki kowe. Nah. Pokoke nembang kudu medon. Bandung ki lain pada dari yang lain. Nah, ning Solo tak legae ning dhuwur kene. Lho. Ning Bandung ning isor. Aku tahu dikerek barang kok. Lho. Sebabe apa? Mungkin daya dhuwur. Wo, mungkin dhuwur. Lah yo mongso. Luwe becik patenono timbang pisah. Oh,
kok gak HE to, Ek? Eh, gak mbok komando gak HE. Eh, semuanya bilang apa? Manut ya lo itu. Itu ngono. Hebat. Urip ono kutu kendiku memak dekat. Bade maceng. Sinten. Lah niki lho bapake. Bapak Sadiran. Monggo.